Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman, bi ni'matil islam, bi ni'matil ihsan. Assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin khairal anam wa ala alihi wa ashabihi dawil kiram amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadrotal ulama wal fudolat, para alim, para ulama, para asatidz, para kiai sedaya ingkang tansah kita mulyakaken, ingkang kita jadong barokah manfaat ilmu itu. Akhinal karim, sedherek kula ingkang tansah kita mulyakaken Bapak Kiai Eko. Eko ini kotak balik nah. Kalau orang ini mah ngertesi Eko Budia kok ingkang tansah kita tenggo menggah barokah doa manfaat maslahah ilmu nipun takmir masjid soho kepengurusanipun ingkang tansah kita mulyakaken lan mugi tansah kita mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Sedoyo a'dha saking majlis khatmil Quran atau basamir pun ingkang tansah kita mulyakaken hadirin wal hadirat mugi tansah pinayungan kaloberan rahmat ibun Gusti Allah lan syafaatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wonten ing akhir-akhir bulan Ramadan punika kita sedaya tasih dipun paringi iso mesem. Amin. Isih iso guya karo guyu. Isih iso mecuca karo isih iso tura karo yeah. Alhamdulillah nyawang jamaah besani jamaah kok wonge lemu-lemu ngiru kok ayem. Tondone ngelambang dunia ini mesti ono akhirat. Ternyata poso sing kula niki ngantos urune ra kapra. Nggih. Niku kok ya jek ana, niki boten gojlok ngono lho. Pak Ustaz Isen Priwen meren. Boten alhamdulillah esku leres-leres alhamdulillah mila kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng ngaturakan uji dan ngarsanipun Allah dan keiwasan hamdalah sarangan nipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi kula lan panjenengan sedaya saged nderek punapa ingkang sampun dados kasunahan-kasunahanipun
Mugi kita sedaya pun wilujengaken dunya lan akhiratipun. Amin Allahumma amin. Para hadirin wal hadirat ingkang tansah kita mulyakaken, kula raos-raosi meniki jadi wis komplit. Iki umpama parengno galek usiku mbana nafsi kita Allah langkir khotmil Quran pun asma'ul husna umpun mahalul qiyam sampun masalah dungo khotmil Quran nopo nih ya Allah gih terkesipun sekedik sitik mawon mumpung dalu ya kiamul lahir ya kiamul lahir kiamul lahir ya kiamul lahir mengkoma Ramadona imanan wahdi sabar mengkona Lailatul Qadar imanan wahdi sabar kumpit Al-Qur'an wujudipun kalamullah Al-Qur'an wahyunipun Gusti Allah ingkang sampun dipun terjemahaken dhateng bahasa sik bahasane niku beda kali bahasane tiyang sami rukun bahasane benten kali tiyang wirun bahasane benten kali kebayanan gumbul pring bahasane benten kali tanon Pak dunggung nggih benten Al-Qur'an sing bahasane Arab kula lan panjenengan sedaya biasane nek ketemu kanca ngono kuwi bahasa Indonesia apa basa Jawa Jawa nggih terus Qur'an niku kan mboten enten sing Jawa Qur'an niku mboten enten sing Jawa mila kula lan panjenengan sedaya kanthi sampun maos ayat-ayatipun Al-Qur'an tanda-tanda kabesaranipun Gusti Allah PR selajengipun kula lan panjenengan sedaya berusaha menghayati memahami menjalankan apa yang ada di dalam Al-Qur'an sesuai apa yang diperintahkan dan menjauhi apa yang sudah dilarang oleh Allah meniru suri tauladan yang sudah diceritakan dalam Al-Qur'an meniru suri tauladan para nabi para rasul yang menjadi tuntunan bagi kita semua untuk diwujudkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Ing wau kula lan panjenengan sedaya kedah kemutan setunggalipun surat ingkang meh-meh kipun jadi desa Sekolah Duha tekane Anas niku kata namun wonten setunggalipun surat Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aytan naasa yadkhuluna fi يَقُولُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا Sallallahu alaihi wasallam.
seneng. Sinten sing susah? Sinten sing susah? Boten enten nggih. Karena kelolaan panjenengan sedaya niku boten usah susah-susah. Susahe kelolaan panjenengan sedaya wis dicontoni karo para nabi luwe susah. Luwe larak, luwe reko sok. Kemutan critane Nabi Ayub nek riyen eman-eman temen wong melarat ora, eman-eman temen wong melarat ora, ora sembah, ora disayang, ora sembahyang. Nabi Ayub luwe melarat yo sembahyang. Nabi Ayub luwe melarat yo sembahyang. Ora perlu kelolaan panjenengan sedaya iki ngersula yo ora nyudur kosone. Ketika kelolaan panjenengan sedaya sambat sambate moyo untuk Allah. Allah, kenapa ya jemaah ini? Masya Allah, baru kalian tikus. Apa jok tikusnya miren limangan pari? Milo kelolaan panjenengan sedaya asyukru. Kelolaan panjenengan sedaya kedah dipun kathah-kathahi syukur. Karono lampah tedir ingkang dipun paringaken dhateng kita sedaya punika leres-leres ingkang paling sae kangge kita sedaya. Mila kula lan panjenengan sedaya disuga lenger su ditambahi lesu anane mung syukur maring kersane Gusti. Solawat mugi katur dateng Kanjeng Nabi. Kuwi yo ora terus gaya-gaya kan dulu. Kuwi nek sing gaya-gaya kan dulu apa aja. Nggih. Anane mung syukur marang asane Gusti. Solawat lan salam mugi katur ing Nabi. Nggih niku tok sing tak nggih. Wau wangsul ngaji iki ping bola-bali. Bola-bali intinipun kula kalian sedoyo niku namung saged ngaturaken matur nuwun khususipun dhateng sedoyo panitia ingkang sampun anyuksesaken terselenggaranipun acara khotmil Quran wonten ing dalem punika mokalane sedaya kemawon ingkang sampun berjuangaken menafkahkan bondonipun, tenaganipun, pikiranipun, ibu bertegelipun, mugi-mugi dipun waras kalian Allah Subhanahu wa taala kanthi walasan ingkang sangat berlimpah. Amin Allahumma amin. Rumiyen niku Kanjeng Nabi nate ngendikan enten teng mriku sahabat Hasan Basri nyeritakne bilih tiang kafir niku rak sami ping neraka. Wong kafir manggone ning neraka. Wong kafir napa wong Islam sing manggone ning neraka? Wong kafir niku manggone ning neraka. Karena kafire tiyang kafir punika sampun maklum dan mengakui bahwasanya kula memang dadi ahli neraka jare ning wong kafir. Tapi mandang ning neraka iki petuk. Petuk wong sami lukun kok ya mlebu neraka. Lah sing wong kafir ora pernah dadi buyang.
sebab landene kowe Allah melu majlis khotmil Quran melu majlis pengajian. Nek kowe kok ning ngrokok dene tapi nyambu yo sing kabeh niku Gusti. Wong sami rukun sing mlebu ning neraka niku akhire iki ning jero neraka ya hananu ya hananu ya hananu ya hananu ya dzal jalali wal ikram ya dzal jalali wal ikram musmono biece kalu sing ahli-ahli neraka wong Islam kok mlebu. Sasampune ngoten depipis diobong-obong nganti ireng punteng niki. Kados kula ireng. Kados kula ireng. Ireng punteng menges-menges. Tetep ya hananu. Ya hananu. Ya hananu. Ya mananu ya dzal jalali wal ikram ya dzal jalali wal ikram saged Bu saged saged sareng Bu ya hananu ya gure bayangke jenengan sing neraka lho. Dadi kan iso. Bayangke tok ngono. Kan oleh bayangke aku seandainya entuk karma ki akhmat kok ya ngopo iki. Bayangke kan entuk. Lah iki kala-kala bayangke sing neraka. Nongso. De pipis ning neraka iso panas tengah panas dhuwur apa dhuwur. Karo de pipis rebes mili. Ya hananu ya hananu ya hananu ya hananu ceritane diriwayatke niki kok mbukak niki menika niki wau niku mung sinau dadak teng gulpring ning buku niku wonten kitab Musmuriyah niki kitab Musmuriyah guys cocok kok sak ketemune nemu mbukak kuwi arep Arba'in Nawawi nggih mboten kiyah arep ngaturke nglakoni patang puluh hadis ini nanti malah menggem iya, malah menggem salah si jine ada ceritanya krono krono ku yakin yang pokok ada yang langsung munggah suar pun oke, enten yang si ji lo teluuuuh mana? Anaknya yang munggah suar pun si ji lo teluuuuh mocong selawat nengkan jeneng Nabi Muhammad rino bengi saben waktu ojo telat maca selawat ing Nabi rino bengi saben waktu ojo gendat niku ra daerah gunung mriko nek dalam mriki niki pun mboten wis kene iki anane pas mun rukune Islam rukune Islam iku ana sahadat luru nuli sholat kabeh telu ambayan kaping papat poso ing bulan ping limo haji tumrap sing kuwo niku rukune nggih ku pun paslon ing kelas ini pun paslon arkanul islami utawi pirang-pirang sing mriko maca selamat ing Nabi Muhammad rino bengi saben wektu aja telat niku nek teng darah mriku karena lek diomongi ya ayyuhalladzina amanu sallu
jawake mojo salah ing nabi Muhammad rino wengi saben wektu aja telat mojo salah ing nabi nggih apal nggih wis siji loro telu Rina wengi saben wektu aja telat maca salat Rina wengi saben wektu aja telat oh nek niku diterus nih ana wong sami rukun lemelu majelis gek mukes anane neng kutuk kruwu pas ngaji pengajian malam songoli walikur nama songolikur songolikur ya hananu ya mananu diceritake akhirnya malaikat Jibril niku wisata neng neroko wisata neng ya jenengan ya nate kok teng berapa nate teng berdua aku tak kunjung padam di kona kona nate niki malaikat wisata neng neroko Loh. Malaikat Jibril dolan-dolan neng neraka. Jenengan kula dolan-dolan neng neraka. Wis pokoke nek kuruh api tak kunjung padam, kuruh lakar merapi sing glewedek. Niku wis ya bagian kecil saking neraka. Niki malaikat Jibril biasa. Lah malaikat niku bedane kali dhewe lumayan kathah. Nek malaikat wal malaku lagi bila abin laat lala syubah wala wal malaku lagi bila laat lala syubah wala naumalahum sing biarani malaikat nika malaikat Jibril dolan-dolan ing rokok wong wal malaku lagi bila abin wa'um ora bapak ora ibu malaikat ku beda kelawan jenengan sedulur lair cepol ya lipat dalan sing riseng dalan sing jelek nggih metune wae wis lipat dalan dalan bayi nggih bila abi waun ora bapak ora ibu lakla orang kahar lah suka orang unjuk wala nauma lahu ora tahu niku molo niku molo ika lah koran panjenengan sedoyo neng sasi poso niki ketok rodo dadi molo mong bedane nek molo ika ki ora dahar ora unjuk ora tu ora tu tapi nek kula panjenengan sedaya ora dahar ora kunjuk ora ya bedane nggih niku nggih to bedane poso nggih poso secara poso kudu sejarah mau kathah napa kok mang poso iki jawab nggih jawab iki aman lah malaikat Jibril tak terus kene iki sithik mawon pusing nyantel apa le ngaji apa ndelok le wis kok iku mulai nggih akhire malaikat jalan-jalan yang ngrokok kok wuh wis 40 tahun niku malaikat iku nembe jalan-jalan 40 tahun nggih wis 40.000 tahun 40.000 tahun niku gak bisa jenengan iki gak umur pinter wis bola-bali bisa TK diajari bisa, SD diajari bisa, wis anane mung bisa ka mawon lan iki malaikat wisatane istimewa teng neraka. Ketemu karo wong satu rukun. Nek ora wong satu rukun nggih tiyang dimaporo wae cukup lho. Ono sing ya ananu, ya ananu, ya ananu, ya ananu, ya dzal wal ikram ya dzal jalali wal ikram
oleh motor macam boten dipun datus bibia haral wakail hatimah sedhi mandang ni jalan ngeten malaikat iku laporan datang Gusti, laporan datang Gusti Allah. Laporan datang Gusti Allah ternyata ana wong Islam sing isih nang jero neraka teng mriku dikir ya hanan udatkan sakitun ya manan udatkan paring kanugrahan ya dal jalali wal ikram kang duwe keagungan lan kang luwih mulya. Akhire wong iki wiridan ngaten iki ning neraka kaya iso wiridan ning neraka. Akhire sampun ngajoni proposal ning ngarsane Gusti Allah wong sing 40,000 taun manggon ning neraka niki akhire dilebokke neng banyu hayat, hayat niki nek tae sing gambar titike loro neng dhuwur ning ana mangkoke. Nggih. Tak sing titike dhuwur ana mangkoke, iki sing ana apele. Kan tak enten sing enten iki. Terus dhuwure ana titike loro niki wis beda. Nek tak sing mangkok niku kula. Ula oke, tapi nek tae sing ngeten meh padha, ning pake tok sing beda. Tae ana titik loro ning jinggir. Niki wis dadi banyu keuripan. Nggih, niku langsung nih. Mangkin mawon. Akhire cinta. Lah, ing pengajap kula lan panjenengan sedaya niki Hasan Basri, sahabate Kanjeng Nabi niku ngarep-arep kok niku kula Kanjeng Nabi. Seorang Hasan Basri kekasih Rasulullah sing amalane Masya Allah jenengane sahabat iku nggih mboten kados kita tebih niku mawon berharap ya Allah Kanjeng Nabi mugi-mugi kula sing 40,000 taun manggon ning neraka niku sing mawos ya anu yaman nanu ya gajala liwal niki dadi suri tauladan kangge kita sedaya bahwasanya ibadah kula lan panjenengan sedaya siji ora kena digawe tafakur unggul unggu ora kena digawe pameh krana seorang Hasan Basri niku ngibadahi Masya Allah. Nih, kulalan panjenengan sedoyong ngibotong kengeng cili adi. Asma'ul Husna diwocok, Quran diwocok, kabeh minongko jadi pikir, sholawat kura telah. Niku Pak Insya Allah kulalan panjenengan sedoyong, mugo-mugo kan di barokai khotmil Quran. Barokai maslis khotmil Quran. Barokah kula lan panjenengan sedaya kempal wonten ing punika panggonan ngajeng-ngajeng makdhiraipun Gusti Allah. Majeng-ngajeng fadilah barokah maunah saking Gusti Allah mugi-mugi sok dadi ahli swarga kabeh. Amin Allahumma amin. Sok nggih ampun sakniki salate angel kedah mati. Soale ning ahli swarga niku mboten enten sing urip. Urip ning donya bablas ning swarga. Wong Nabi Idris niku mawon kon ngicipi pati nggih ngicipi kejah. Dadi ning swarga niku syarat e kedah kejah. Dadi sok muga-muga munggah swarga. Amin Allahumma amin. Wis niku iki dadi jenengan sing arep digondeli napa? Maca ning Quran sing paling mancep ning ati napa? Watane selawat apel dikepas mahalul kiam niko sagem lukis lili ya Allah niku diterus nih mugo-mugo kanti prebesing ilo panjenengan ora ana kok air mata niku gitek
air mata niku bening sebening tanah kula lan panjenengan sedulur. Mula nek lu netes jenengan tulus jenengan nyuwun datang Gusti Allah hadir ning Gusti Allah utawa tangis seneng. Lalu tangis niku nggih werna-werna. Tangis niku werna-werna saking senenge dadi nangis jenengane ha haru. Nek haru niku nek sing dibakar niku sanes haru. Niku lho haru. Nggih. Haru niku mboten niku. Nganti nangis nganti iso teng ati niki teng-teng renyeng-renyeng-renyeng. Kaya nek canem petuk cewek. Nggih, petuk cewek kok atine rada renyeng. Renyeng itu berarti adanya rasa cinta. Semono uga mbak-mbake kok perlu sik yang teng sing suarane kepi. Wah, kepi nek tenan iki suarane iki. Iki kok aku kepikirnya renyeng to. Lah niku ora apa-apa. Nggih, boten napa. Napa niki istimewa wonten dhuwur iki. Kula boten nyandak iki, boten nyandak. Wau dalu ajar iki. Tapi nggih boten nyandak. Nggih. Napa sing nyantol ning ati duwene kulhu nggih kulhu duwene anas ya anas duwene ya rohman duwene ya rohim duwene napa mawon jenengan istiqomahne mugi-mugi lafat-lafat dikir ingkang kita ajegaken kita istiqomahaken niku leres-leres dados rencang. Wa'udzu billahi Allahummarhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmat. Dijadekne Allahummarhamna bil Qur'an diwelasi mergo Al-Qur'an dikasih sayang kalian Gusti Allah mergo Al-Qur'an waj'alhu lana imaman dan dipanutan sok dikawoneng suargo lantaran Al-Qur wanuran landat di pepadang nalikom ngomotneng sirotel mustaqim dan dipadang neng alam dono naliko rejekine seru rejekine cumpet angin rejekine. Allahu yarham simbah Kiai Haji Abdul Rahman Kudori Abdul Rahman Kudori Tegalrejo pengasuh pondok pesantren Api Tegalrejo niku riyen nanti dal santri kok uripe angel uripe susah rezekine seret rezekine napa seret niki sing diomong fil Quran iki rezekine seret-seret mboten mboten nggih. Amin Allahumma. Niku riyen Mbah Yai niku nek nggih duwe ning ngrawuhi dhateng santrine kok sing digoleki Al-Qur'an. Qur'ane kok bleduk ora tau ketok dibuka. Ayo iki sing garahi seret rejeki. Nah, mula kanthi Qur'an waturun lan dadi pepadang padang neng akhirate padang neng dunyane padang rejek padang rapet arep gawe nyumbang padang arep gawe majlisan arep gawe mayoran arep gawe apa-apa rezekine ana padang ra cepet iki peteng dompet peteng banget ana abang-abang ngene iku jan rasane dompet iku peteng iki dompet ora ana abang-abang iku mbok limo kalane niku benges mbok limo kalane sing ana gambare kacamata niku niku dompet iki rada padang wong ya rada padang tapi kok dompet iki ora ana apan-apane anane nyebur KTP digadekne ning gandian ya ora payu niku peteng gedeng kali pengan. Nggih. Nika sing peteng dadi wong mang. Nika, kok nggih enten. Niku sing ketoke sing apal wong kira. Ya wong sampe rukun boten enten sing apal wong kira niku. Wong kira niku. Nggih. Niku cuma tekan apa to iki lali. Lah, wanuran. Wa hum
dawan urung walomah lan dadi pitutuh ing mriku jenengan kok seret rezekine dibagai pakai wis pokoke diagai wacan Al-Qur'an Okeh wit naik diagake ilang maca Al-Kahfi Okeh larane diagake maca Yasin ora bendang mati Yasin ora salat gawe mengiring ora salat gawe mengiring kematian ngene manut Ustaz niku kadose pun mboten saged kula mari jenengan tulungi mangkaos ke Yasin lah wong Yasin ge butuh salat bendang mati niku mboten Yasin niku diwaca ben nek sehat kan diparingi sehat salat ombo ora salat kematian lah kok nek Yasinan niku nek pas ngitung dina kok sing diwaca Yasin ke nopo lah sing duwe omah kan gek lono lare ati gitu lho nggih to lebar kelak lebar kelangan kelangan wong sing gris-gris nanti kita corok usi kelangan aku iki wes kelangan budangan yaksun lima-lima kelangan aku selalu lali wong kelangan loro sepi nggih sepi akhirnya dibaca Yasin ben keluarga sen seneng wong sing lara ge ora gorong petok nek ya pikire barang nek kula niku wae ora mati Allah sing lara pikir kuwi jenenge kepengin kula nggih pas rapet Allah kok bahagianya ya Allah wis ora duwe beban sok ahli swarga niku senenge kaya ngoten niku wis terus kok anane seneng karo untune omong siji niku ya Allah betapa Gusti Allah nyiptake wong seneng sing ora duwe beban niku sok ning swarga nggih mboten niku sok ning swarga mboten mboten niku mila kula lan panjenengan sedaya ganti barokah shafaatul Qur'an barokah khotmil Qur'an aku tambah kendule khotaman Al-Qur'an lan terus terang entene berjamaah niki dadekne wani wong ki arep bertindak apik arep nyapu dalan niku ganjaran ning dhewe celila karo celiki maca Quran dhewe Allah ora kuat nek sak jos mboten kiyat nek sak tapi krono bareng-bareng lek kancane Islam kok guru nggih maca ono wis rampung lah ya rampung umpama ora Allah wis maca sak sak rai bae sak kuras bae wis rampung kok kancane sing nyemangati mboten lho mula anane berjamaah niku kula lan panjenengan sedaya ben tambah semangat nanti gandeng-gandengan sok podo-podo dumugi suwargane Gusti Allah ayat Al-Qur'an ayat Al-Qur'an niku enten pinten Bu ayat Al-Qur'an ono namemu muncul lemato rumu kang sewunera ngake perintah sekai wajib penentulan sunat sekai wajib penentulan sunat ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asa ni wa daraji akhbata yaji rotam alami Langsung menerang
Disitulah beliaulah seorang ulama
Jadi ulama niku mboten kok kudu sing wis kubel-kubelan sedang kaya Pak. Pak Mas Anggoro niku mboten nang disampirne. Mboten. Tapi wong sing gelem termasuk dewan asatid sing mengasuh TPA. TPA iki wonten ing masjid. Atau bahasa miripun niki mugi-mugi dipun dadosaken golonganipun ulama illah ingkang jadi jejeg di dusun punika. Amin Allahumma. Kaping kalihe niku iki Gusti kok jenis apal ora kula nyampeni Gus. Nggih. Nek wis di ilmu ulama bi adlil umara rasa dicetak-cetak. Kelawan adile pemimpin rasa dicetak-cetak. Soale ora cetok. Nggih. Ora rasa dicetak-cetake soale ora pati cetok. Nggih. Pemimpine ora pati cetok. Mas iki ora pemimpine kene nek pemimpine kene si sae benten kali nggih kula. Benten kali nggih kula. Pemimpine bi ad bi adlil umar. Kelawan adile pemerintahan adile kerja. Cek nomor telu. Niki bentalah siji. Dadi sing kurang ben semangat. Bisa kawatilahnya ngaji ora